سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saatnya kita ikuti Mutiara Hikmah Ramadan, pengajian bersama Romo Kiai Haji Ahmad Asrori Al-Ishaqi, pendiri Pondok Pesantren Al-Fitrah Surabaya. Kali ini kita sampai pada seri keempat dengan bahasan Lailatul Qadar. Selamat mendengarkan. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، para masyayikh, para kiai-kiai, para bini sepuh, para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, ingkang wiwitan kawula muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa syukrulillah. Ing menapa kawula saha panjenengan sedaya ngantos ing dalu menika jam menit detik menika dening Allah Subhanahu wa taala tansah binaringan tetep Islam, tetep iman, binaringan jembar manahipun, binaringan saras seliranipun, binaringan sempat utawi dipun sempat-sempat akan wekdalipun saged sami-sami pinanggih, saged sami-sami gempal wonten ing menika majelis, wonten ing Masjid Agung An-Nur. Ing pundi pinanggih kempal kita sedaya wonten ing menika majelis, wonten ing menika masjid, boten amung namung ngajak sesarengan nyaketaken dohiron wa batinan dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala binaringan istiqomah tumakninah ing dalem angsalipun nyatepi ngelampai punopo-punopo ingkang wonten ing saklebetipun wulan Ramadan ndadosaken tambah cinta caket dumugi wonten ing ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kalebet to kawula saha panjenengan sedaya sak keluargi napa malih para masyarakat wonten ing menika kita kelebet sak anak pitung turun hatta ila yaumil qiyamah minangka ibadillahi salihin al muslihin al falihin al muflihin at tawabin al mutatahirin الشاكرين الصابرين وانين مقبولين سالمين بكان تقربا ساكن مرسان بن قسط الله بنار حسن الخاتمة
husnul khatimah, husnul khatimah, ma'anil syafa'atil uzma lirrasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, wonten ing pengaosan ingkang sampun kelampah, pecahi sakrayi iki lho ngenten 7. Ngenten 7, sampeyan hitung. Mata kita bolongane loro. Irung loro, cangkem siji, kuping loro. Enten pinten? 7. Nah niki dawuhipun kita. Surat Al-Fatihah wonten 7 ayat. Pembacaan Al-Quran ada sab'ati ahrufin. Ginderek 7 huruf. Wonten sab'ul masani. Sujud. Ngetepi dateng anggota 7. Ginapa beten? Napa mawon? Batuk. Gita. Astokale. Dengkul loro. Gita. Suku kale. Gina apa betul? Pun lawangi neroko wonten 7. Gita asmani neroko wonten 7. Tingkatani neroko enten 7. Ashabul Kahfi wonten 7. Kaum Ad dipun rusak dening angin nggih 7 bengi. Nabi Yusuf wonten penjara nggih 7 taun. Kan? Lajeng sapi-sapi ingkang dipun impeni Kanjeng Nabi Yusuf nggih enten 7. Nggih napa mboten? Pun lajeng mangsa paceklik, mangsa mboten paceklik nggih wonten 7. Nggih ta? Lajeng selawat 5 waktu ugi wonten pinten rakaat? 17 rakaat. Urusan nasab sangka wong wedok ya melok 7, sangka maratua ya melok 7, dadi anak-anak ya kaya gunem-guneman sak anak 7 turun. Nggih napa mboten? Niki lho angka 7. Nggih ta? Ben kita wadah sing didilati asu ya kudu diwasuh ping 7, salah sijine nganggo napa? Nun nganggo apu. Nggih ta? Kalimah-kalimah nggih wonten ing surat Al-Qadar niku nggih wonten 7. Sak mulyane kabeh mulai inna anzalnahu fi lailatul qadr niku dipun mandhekaken teng pundi salamun hi ya niku enten 7. Cobi sampean hitung inna enten siji sampean hitung nggih inna gal nggih anzalnahu fi lailati sing banter to. Kok dicak bareng kok kita. Al-Qadar pinten? Gangsal. Wa ma adraka ma lailatu al-qadri lailatu al-qadri khairun min alfi syahrin tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin salamun hiya. Itu likur.
Kan? Lajeng kalimah Lailatul Qadar. Wonten ing mriku surat niku namung wonten 3. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairun niki cuma 3. Nggih. Hitung Lailatul Qadri lam 1, ya 2, lam 3, ta 4, alif 5, lam 6, qaf 7, dal 8, ra 9. 9 ping 3 pinten? Lam 17 nggih ta. Pun nggih. Nabi Ayub nggih ngadepi balak ujian saking ngersanipun Gusti Allah ugi pinten. Wonten mangsa 7 taun. Panjenenganipun Siti Aisyah radhiyallahu anha dipun pundut garwa dening Kanjeng Nabi yuswanipun 7 taun. Lajeng Kanjeng Nabi ugi dawuh syuhada ummati sab'atun, mati syahide wong ahli syahide umatku iku ana 7. Siji, wong mati ana ing sabilillah. Nomor 2 ana wong kena penyakit taun. Nomor 3 ana wong dipateni ngaget. Nggih ta, teko mburi napa? Nomor 4 wong kerem, nomor 5 wong kobongan, nomor 6 wong lara weteng, nomor 7 wong mati mergo napa? Nglairno anak. Nggih ta. Itu Kanjeng Nabi, Gusti Allah sumpah nggih ndamel 7 sumpah. Sampeyan dilok mulai ayat wasyamsi wa duhaha ngantos wa ma sawaha. Niku sumpah Gusti Allah wonten 7 teng mriku. Lajeng dipun dawuhaken malih dukure Nabi Musa niku 7 dira. Melok dirae wong biyen. Kita tungkete Nabi Musa dawani 7 dira. Kita jadi kabeh niku napa ndudukno kabeh niku napa angka 17. Sayyidul Imam Asy-Syaikh Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu an niku dawuhaken aku iku menangi ngawerui malam Lailatul Qadar kuping pindho kabeh mau banggon ana ing malam 17. Ben. Monggo. Nafsiri dateng dawuh. Ing riku dipun dawuhaken wonten ing malam Lailatul Qadar kala wau dipun dawuhaken tanazzalul malaikatu waruhu. Malaikat dipun pancen para malaikat kanthi kathah. Namung nafsiri dhateng ingkang nyarengi utawi ingkang dipun saringi dering para malaikat inggih menika malaikat arruh. Setengahipun ulama inggih menika panjenenganipun malaikat Jibril. Setengahipun pemanggih malih inggih menika malakun azimun. Malaikat ingkang sanget agengipun. Saking agengipun langit bumi niku sak isine nggih ta menawi dipun emut ngeten
namung arupi sak permen mawon. Lah malaikat niki mboten enten ingkang sumrap malaikat sinten kemawon kecuali wekdal malam Lailatul Qadar. Lah piyambakipun kala wau temurun wonten ing dunya kala wau namung napa li khidmatil mu'minin ma'al malaikah liyattali ala ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tujune oleh temurun niku dibarengi para malaikat sak perlu apa kepingin ngaton karo umat Kanjeng Nabi. Lah mek wis ngaton kepingin khidmah ngladeni karo umat Kanjeng Nabi sing gawa iki lho apa sing api kon suwun iku apa sing kon perlokno iku apa sing dadi masalah iku dientosi diaturaken dhateng ngersanipun Gusti Gusti Allah. Kan? Wonten ing setenggalipun riwayat panjenenganipun Surfanul Aulia Sayyiduna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an dawuhaken saking Sayyidina Ka'b bin Al-Ahbar radhiyallahu an dawuhaken wonten ing Sidrotil Muntaha menika wonten malaikat ingkang sanget kathahipun boten sumerap hitunganipun namung Gusti Allah ingkang sumerap. Sedayanipun kala wau tumurun dhateng bumi wonten ing malam Lailatul Qadar nyarengi dhateng malaikat Jibril. Ing riku malaikat Jibril manggen wonten ing tengah-tengahipun. Tugasipun malaikat kala wau yad'una lil mu'minina wal mu'minat bi khairin. Gitu. Sami ndongaaken. Gitu. Dhateng sedayanipun tiyang mukmin mukminat bi khairin niku bi izni rabbihim derek perintah Allah min kulli amrin bekto napa kemawon kesaenan wal barokah wal karamah saking ngersanipun Gusti Allah sing digawa niku kebagusan ngantos taun setahun ingkang bakal ndugi. Malaikat sing padha ndungakno ingkang malaikat Jibril boten ninggal tiang-tiang ingkang beriman dhateng ngersanipun Gusti Allah boten dipun tinggal yak napa selalu napa selalu ngalami dhateng tiang-tiang ingkang wonten ing malam Lailatul Qadar disalami disalami isyaroi isyaroi pendungane para malaikat kelayan dawuh napa salamun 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 hatta matla'il fajr sampai fajar dumugi. Pun kepingin disalami malaikat Jibril napa badan ora ngeten kita mek kepingin kira-kira mungkin malam selikur ngantos tigang dosa itu direwangi melek nopo mboten. Wong kepingin kok insyaallah. Sampan kepingin mlebu swarga nopo mboten. Nopo kok mboten insyaallah. Nen? Kepingin malam Lailatul Qadar nopo mboten. Saestu nggih. Ngeten. Sing penting dileki. Nggih ta? Dileki. Lah mek
pun jenengan niku sampun ngelei temen-temen madep dateng ngersani pun Gusti Allah. Tondo-tondo alam. Menawi dalu menika minangka malam Lailatul Qadar. Ingkang setunggal nopo. Lailatul Talaqah Samhah. Wonten ing dalu kala wau kuwontenanipun niku napa? Sejuk damai. Wonten sak lebetipun manah niku. Boten panas, boten asrep. Niku ingkang nomor setunggal. Ingkang nomor kalih setengahipun dawuh. Boten kepireng uninipun suantenipun kirik. Saman tunggal tumbas asu mungkin malam selikur. Saman cancang tenggero sampean. Kita. Itu. Ingkang nomor kali. Ingkang nomor tiga. Wekdal srengenge kala wau medal enjangipun wonten mriku mboten wonten sorot ingkang melebir mboten dados kuning kados telur mata sapi kados jenengan sumrap napa wekdal badhe surupipun srengenge wonten kilen. Dadi namung bunder kuning, mboten napa mboten napa mboten enten sorot sing gumlebir. Niku napa tandane cara alam ya malam Lailatul Qadar. Pun nggih. Cara manah, iki cara manah. Tanda-tanda kawula saha panjenengan kala wau dipun salami dening malaikat Jibril ingkang nomor setunggal raosipun selira menika kados siak-siak kados mboten sekecok saking kiyatipun enuripun malaikat Jibril saha para malaikat kados ya. Kita. Lajeng emriku nggih, ingkang nomor kali napa? Waraddu qalbu. Duka manahipun niku kraos tersentuh mawon. Kita. Artosipun tersentuh niku napa? Selalu terasa kekiranganipun manahipun dados kawulanipun Gusti Allah kok ngene ya nggih ya Allah nggih mboten rewel mboten kakean napa sing dipun aturaken namung saged jawab nggih ya Allah nggih ya Allah namung jawab labbaik Allahumma labbaik jawab iku mboten kraos napa mripatipun ngedalaken luh nangis dhateng ngersanipun Gusti Allah niku andhanipun kula kali jenengan napa dipun salami dening malaikat Jibril masalah ketersentuhan niki melebar gedhe. Sayektosipun niku kedah kawula panjenengan kagungi minangka tandha kula kali panjenengan niku napa sahur manuk krayan panjenenganipun napa para malaikat napa malih krayan Gusti Allah napa kula kok saged nyaturaken mekaten. Ing dalam babakan sholat, setunggalipun hadis riwayat Imam Muslim an Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an
Kanjeng Nabi ngaturaken dawuhipun Gusti Allah wonten ing hadis qudsi arupi dawuh qasamtu shalah baini wa baina abdi nisfain wa li abdi ma sa'al. Dawuhipun Gusti Allah salat-salat sing kudu dijumenengi karo kawula iku tak bagi loro karo aku. Sing separo kanggo kawulaku, sing separo kanggo aku. Niku nedahaken sahur manukipun ittisalipun kawula kelayan Gusti Allah. Yang berikut dipun jawab ingkang pokok kelayan Gusti Allah lambek pun ngeten napa ya Allah namung dawuhipun Allah wali abdi masa'al kanggo hake kawulaku nyuwun apa wae menyang aku sampun tah ben ya monggo kula kali njenengan minangka ngadepi dumuginipun malam Lailatul Qadar monggo sesarengan mangki madhep tawajjuh zikir dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ing dalem angsanipun tawajjuh madhep zikir teng Gusti Allah kala wau napa dipun miliki kelayan niat kepingin nyelametaken kewontenan kula lan panjenengan piyambak kriyen supados dipun slametaken dening Gusti Allah saking pinten-pinten bilai, pinten-pinten musibah, pinten-pinten kerisaan, pinten gangguan, kedoliman, nopo malih saking pinten-pinten fitnah, impun di akhiripun zikir nebusi dhateng kula lan panjenengan sedaya, nebusi ampun ngantos nampi bindu saking ngertanipun Gusti Allah lajeng dipun lebetaken radanipun Gusti Allah na'udzubillah min dzalik lajeng salajengipun ugi nyuwunaken dhateng para guru-guru para keluargi para sedherek para putra-putri rencang-rencang langkung-langkung nyuwunaken kebebasan saking bindu siksanipun Gusti Allah dhateng tiyang sepuh kalih kula lan panjenengan sedaya ing pundi penyuwunan kula wau dadosaken sebabipun kula lan panjenengan sedaya minangka putra ingkang saleh putri ingkang salihah lajeng jalari anak turun kula lan panjenengan sedaya sakdina pitung turun dipun dadosaken minangka putra putri putu putu ingkang kelebet ibadillahi sholihin al-muslihin al-falihin al-muflihin amin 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 ya rabbal alamin al-fatiha rabbi faghfir li dhunubi ya allah bi barakatil hani muhammad ya Demikian tadi telah kita ikuti bersama Mutiara Hikmah Ramadan, pengajian bersama Hadratus Syekh Romo Kiai Haji Ahmad Asrori Al-Ishaqi, pendiri Pondok Pesantren Al-Fitrah Surabaya.